Ada nabi ngaku dari Bogor. Tuh Ahmad Musodik, nabi dari Bogor. Dapat wahyu di Gunung Sindur. Diwawancarain, ditangkap sama polisi. Di depannya ada minuman Pocari Sweat. Nabi kekurangan ion. Nabi stres itu dia. Penjara 2 tahun dia tuh, alhamdulillah. Di Bandung Rancaikek, tukang cukur namanya Sayuti, ngaku nabi, Nabi Sayuti. Perbatasan Jawa Barat, Jawa Tengah, menurut Bakor Pakemnya Kementerian Agama, di sana ada agama baru namanya Jasun, Jawa Sunda. Nabinya namanya Tugimin. Nabi Tugimin. Baca selawatnya kagak enak lah. Allahumma sholli ala sayyidina Tugimin wa ala ali sayyidina Tugimin. Apalagi pakai hadro, pakai rebana, ibu-ibu sallallahu ala Tugimin ya. Kowe iki nduk sing mbok bahas mung ijli terus. Ora ono to bahas liyane. Lah piye lho Mas? Lah aku ki ngrondo lek 7 tahun ki sira entuk kasaren barang sak menika. Kasar ya diolesin masker men halus. Ning utekmu ki yo mbok mikir liyane. Gumun aku. Yo ning utekku eneng islik iya nih sih enggak ada sak menika sayang. Nek aku ngomong aja jawab terus. Kesuwen. Ayo toh diprakteki. Kadang kalau kuning dhuwur aku nang ngisor ora usah dibedakake. Aku nang dhuwur. Sik, jangan merasa terasa sik. Pak, aku nang dhuwur nang ngisor maksudnya pripun? Kowe lungguh ndi lek aku lungguh kloso. Nah, mbok dijelasin ngono kok. Aku nang dhuwur kowe nang ngisor ki rak ya piye? Aku ya asosiasimu sing elek kowe. Kuwi pikiranmu sing bosok. Nek bicara itu harus logis. Ah iya. Nek aku do nganggo pakaian kejawa niki mohon tolonglah sedikit ajenono aku to, Tin. Please deh. Ya. Ya apa, Mah? Ya. Iki meng dino apa ya? Dino Kemis. Iya, ngerti iki men dino Kemis. Lah nek ngerti kok teko. Maksudnya iki malam apa ngono lho. Yo sak lumrahe nek Kemis yo malam Jumat. Lah wis ngerti nak malam Jumat ki yo. Istrinya ini undang diapa-apakan gitu loh. Lah kon ngapakne udah wis kaya ngono. Kok kesel aku. Kesel. Turun jopo. Yo aja turu jopo to ya aku kademen yo. Soan turun jopo kono. Ngono ki lho wong wedok nek wayahe suntik ra disuntik ngono muring-muring. Kodhok apa? Ngapa? Kodhok ki nek mlumpat adohe sak meter. Ha. Iki nyabrang kali 3 meter. Ha. Le mlumpat ping pira? Nek mlumpat sak meter. Ha. Iki kaline iki 3 meter. Le mlumpat ping pira? Ya akeh. Akeh piye? Lah nyolot terus. Ayo ping pira? Kaline 3 meter nek mlumpat sak meter. Ya ping 6. Ping pira? Ping pisan. Kok iso? Nyemplung plung baru keceblung terus ngelangi ora mlumpat meneh tuh.